Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahudah. Amma ba'd. Para pamirsa sedaya ingkang kula hormati, wonten saat menika minangka pangajak kula dumateng panjenengan sedaya, monggo kula lan panjenengan sedaya samiya ningkataken pembinaan dumateng putra-putri kita, terutami babagan masalah ilmu agami. Keranten putra-putri kita sedaya menika sebagai generasi penerus perjuangan agami Islam ingkang badhe nyetir wontenipun zaman ingkang badhe dateng. Dawuhipun Kanjeng Nabi, bismillahirrahmanirrahim, alimu auladakum fa innahum makhluquna lizamanin ghairi zamanikum. Ingkang artosipun, podo wulangen anak-anakmu krono dewe iku den dadekake kanggo ngadepi yaman sing dudu yamanmu. Hadis riwayat Abu Daud. Poro pamirsa ingkang kula hormati, kanthi ada dasar hadis Nabi kolowau, kita sebagai tiang sepuh sampun dados kewajiban kita didik lan ngramut dateng putra wayah ingkang sak sae-saenipun. Sampun ngantos putra wayah menika dipun umbar, mboten dipun isi jiwanipun kalian ilmu-ilmu pengetahuan. Hal menika tentu kita piyambak ingkang badhe rugi akhiripun. Sebab anak menika kados dene wadah ingkang kosong dipun isi napa kemawon nggih kenging. Kantun terserah ingkang ngisi. Dawuhipun Bapak Kiai Rumiyin kados ngeten. Ngati-ati lamun sira duwe anak, wulangen supaya manut ibu bapak ing ajaran agamane aja lena, supaya ing tembe sira ora tuna. Anak iku nisbat kaya dene wadah, apik ala terserah sing gula wentah. Najan wadah cilik isi lenga wangi, panggonane ing lemari awor kambi. Najan wadah gede isi gemuk oli, panggonane ana ing ngisor kandang sapi. Mula anak weruhno ilmu maslahah, supaya besok akhire ora susah. Para pamirsa ingkang kula hormati, ugi Allah sampun dawuh wonten Al-Qur'an ingkang surahosipun mekaten. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kau anfusakum wa ahlikum naro. Surat At-Tahrim ayat 6. Ingkang artosipun ngreso sira kabeh ing awak ira lan keluarga ira kabeh ing geni neraka. Para pamirsa kanthi ayat menika sampun jelas bilih kewajiban kita menika didik keluarga lan putra wayah lan badan kita sedaya supados sageta wilujeng saking siksa neraka. Pramila sebagai tiang sepuh dateng putra putri kedah tansah ngati-ati. Saben dinten putra kedah dipun teliti, metu sak metu dipun awat-awati. Supaya putra bisa ngerti karo wong tua, gelem taat lan ngabekti yang diperintah gelem tandang ora manas ati.
akhiripun purun dongakne wong tua nek sampun pejah. Dados ampun ngantos kita dados tiyan sepah mboten purun ngurusi dateng anak. Saben dina mung glendam-glendam anake wadon digawa pemuda, atine kok malah ayem. Kur disawang karo mesam-mesem. Metu bengi jebule mung nonton film. Kate udane grimis sawane adem, terus diajak leren ning ngisor asem. Dadak suwe-suwe durung dadi manten wis nyedam pelem. Nek sampun ngeten iki pemudane terus mlayu melarikan diri. Wong tuane bingung yen diurus mung mbah mbuh. Jawabe etak-etok ora weruh. Saben dina mung grugah-gruguh. Tangga teparone mung biah biuh. Enek perawan durung dadi manten wetenge gedhi sak balkoli. Kabeh do gumun unine mung ha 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 ha. Pun nek ngeten iki susah napa mboten? Mulane Pak, Bu, monggo kita samiya donga dhateng Gusti Allah. Mugi-mugi putra wayah kita sedaya kula lan panjenengan sedaya dipun dadosna putra-putri ingkang soleh utawi soleha. Sageta berguna tumrap agami lan negari, cocok kalian cita-cita kita sedaya. Amin ya robbal alamin. Santen parutan klopo cekap semanten atur kawulo. Masang pulut ning dhuwur cemoro, salah luput nyuwun ngapura. Wabillahi taufik walhidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.